Oke, kali ini ketemu lagi dengan sedulur lananku. Piye kabare sedulur semuanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki piye iki tutu iki? Dolanan apa iki? Wow, barongan. Bah sarunge terus nggih barongan ngono iki. Waduh. Wow. Jedok jedok jedok. Nah, ngono dapat dhuwur rada dhuwur. Kuwi ngecangkeme barongan iki nang dhuwur nduk, Le. Heeh, nang kono kuwi. Ya, ndang. Yo. Ding dong, tok ding dong, ding tok ding dong, tok ding dong, tok ding dong, tok ding dong, tak tok ding dong, dong ding dong, dong ding dong, aku ding dong, dong ding dong, dong ding dong, tak dong ding dong, dong ding dong, dong ding dong, tok ding dong, tok ding dong, tok ding dong, dong ding dong, tok ding dong, tok ding dong, ding dong, tok ding dong, dong ding dong, wala. Ding dong, ding dong, untuk ding dong. Barungan nih ngeleh nih, barungan nih ngeleh piknik. Wow, barungan nih nyaplok. Wow, jeduk, jeduk, jeduk. Ombomer ngapain nih? Awas nabrak. Piye barungan nih raroh ki mripate nang ngendi raroh ki? Barungane ora galak, barungane ora galak, barungan ora galak, barungane ora galak. Duduk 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 duduk. Tok gling dong, tok gling, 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 tok gling dong, tok gling. Kesel barungane, kesel ngelen barungane, kesel ngelen barungane ngelen jaluk madang, barungane jaluk madang iki. Wah. Dan wow. Lek tumbas pira regane to? Ente. Regane pira to? Regane pira? Lek tumbas nanti ya? Gono tong-tong ka faida. Oh. Nek tong-tong aku tumbas. Oh. Lah pomo sak ngerti regane sing tumbaske sapa? Ya apa Ibu? Sing tumbaske sapa? Ibu. Lah pira regane? Lho piye kuwi? Kira bu regane bu ngono. Oh, jedok jedok untune gede-gede. Jedok jedok. So nak pitulasan melu bareng. Hah? Nak pitulasan melu bareng. Melu bareng ngono. Tuk kling tung. Tuk kling melu mubeng. Nang lapangan. Tuk kling. So so wes ana sing nang lapangan ya ini. So mak pitulasan ana sing lapangan ya entuk. Entuk isan ya entuk. Entuk piye? Entuk barong. Ya. So. Wah, mlebu meneh barongane. Wah. Duduk-duduk. Wah. Mangane apa nak barungan ki? Mangane sego ya entuk. Ya entuk. Waduh. Jeduk jeduk jeduk. Wow. Buah.
gak kesel we. Sumuk beneran tuh. 200. Oke, nak main barongan po gak sumuk. Leren barongane kesel. Leren meneh. Barongane leran leren keselen. Itu. Baru iki barongane jenenge barongan apa iki? Kayak jeneng barongan apa ngono? Pulang kok. Enggak. Heeh. Haji aku ngelese. Ben ya Haji. Dolan karo Adida kok. Dolan karo Aida. Dene pitik ah. So kucing ilang. Nanti. Kucing ilang. Heeh. Heeh. So uti karo pitik ta. Apa ya? Uti pitikmu. Tenang. Kucing ilang iki uti pitikmu. Oh. Utinan. Diparani mlayu. Masa kucing wedi pitik? Kucing ilang. Barungan yo uti. Ndi kumise? Nak barungan iki sok nak petolosan melu mubeng ya entu. Ndi? Ya mubeng-mubeng ngono engko tekan lapangan. Engko rene. Engko ana nang lapangan kono. Lapangan. Melu joget, njuwangi kono. Nang lapangan juga ngi. So aku pernah. Kling to, to kling. Sumu ane. Api emen kok panen? Ada karaoke ya, jadi sanggai kayak mana ya? Apa ya? Lagi barungan yang bawa anu ta, bawa pulang ta? Apa nang warung? Tak kurang warung. Oh. main meneh. Barungane main meneh. Aduh. Dak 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 dak. Dak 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 dak. Dengak, aja dengak. Aja dengak. Barungane mak apa nak dengak iki? Aja dah ngono. Lah bisa kok nanti. Bisa apa? Bisa. Bisa apa, Dek? Bisa rusak aja. Kenapa? Anjuangi ya. Kenapa engkau? Ya, mboten. Kenapa? Anjuangi. Lah, kalau engkau diterkai. Loh, anu kan, Mbok Dek, enggak mau mantar. Yes. Gas. Penang di. Wow, barungane tutu. Senenge ndhe barungan anyar. Oke, demikian dulu video kali ini bersama Tutu main barungan. Itu. Sini tuh.
Sini dong. Sini. Kita ketemu lagi di video selanjutnya bersama Tutuke. Terima kasih yang sudah mendelok videonya. Ya, ketemu lagi dengan Tutu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Yeah. Tutu mau main barungan lagi. Yeah.